ingkang sak kelangkung kathah. Atosipun krana wonten ing Sendangsari menika budaya menika sangat kathahipun. Nek menawi kegiatan-kegiatan seperti dusun itu biasanya nek seperti dusun sedina dina nek teng Sendangsari iso seminggu di Pakulan. Dan ini berturutan hampir dijadwalkan oleh Pak Lurah ini hampir di setiap pertemuan nanti setiap 2 bulan sekali itu mesti ada kegiatan seperti dusun menampilkan budaya atraksi budaya yang wonten. Ajeng menika ingkang sakmangke saged mewujudkan cita-cita kula pandang sami warga masyarakat menika budayanipun boten saged punah. Yang kami hormati Romo Penewu, Bapak Anjarani Toko, mewakili Bapak Bupati ini sebagai penguasa wilayah. Alhamdulillah beliau hadir pada kesempatan malam hari ini. Wow, hitung-hitungan jam kerja dan hitung-hitungan hari kerja. Kesimpulannya Romo Penewu itu setahun nonton 400 dino lebih. Karena memang tidak ada liburnya dan alhamdulillah pada malam hari ini berkenan hadir. Semoga selalu diberi kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Yang kami hormati Bapak Agung Laksono, Wakil Ketua DPRD, Mas Huda Nurida Waskita Yoga, hadir pada kesempatan DPRD Kabupaten Bantul. Hadir pada kesempatan kali ini kita hadirkan agar apa? Agar nanti untuk menawi wonten tindak lanjut kegiatan yang berkaitan dengan urusan kabupaten, mungkin wonten genteri. Nah, ini pada kesempatan kali ini insya Allah akan kita tampilkan atraksi-atraksi potensi kesenian di desa wisata Kelurahan Sendangsari. Semoga nanti kita bisa menindaklanjuti dengan program-program yang sifatnya berkelanjutan dan semoga nanti bisa menghadirkan kemanfaatan yang lebih luas dan juga lebih lama bagi warga masyarakat.
manunggal madyaning kraton Purwosari. Iki sapa kula dan mugi mawon sibun mengkoto kisana yen disawuh sing saged kawan panjenengan menika sinten lan tetepipun saking ndi. Mas Pati Raja Dewaku nyuwun menapa menika leres prantoni Purwohari Ipatih Jayanegara. Muga-muga sinarya lampan iki dadi sarana kepadhanging kraton Purwosari. Mengko dinteni sawetara sapa to kang bisa nggarwa Kusuma Dewi Kembang Sari. Yen to mangkono mapan ana pasanggaran pas medeni suci. Mungkin ada jimat angin lo dari sang jenis gunung cilik di Pak. Di kepengatis ya, kamar. Kau sama sekali dengan itu. Telepon. Opo, bangko menjum. Di kepengatis aku tak takut tak takal. Kamu pirang-pirang dino kakak suka kurang lebih ibu sekolah kok para ngendi aku belum mangerteni ya. Ibu oke oke kakakmu. Oke Pak. Oke. Supra. Oke kakakmu nih kok. Sipun Pak. Jadi akan takut karo kowe. Kok pirang-pirang dino nganggur. Lunga iki jane lunga nang ngendi to. Kok ya nyambut lunga kados biasane. Kuwi boyo dilereni. Nang omah karo adikmu anggone padha garap pategalan. Bapak iki sing ra tangkap kok. Nek kudune bapak niku pun ngerti yen Sukra iki wis dewasa. Nggih. Nek kudune bapak iki yo tanggap ditari apa meneh malah yen digoleke Seneng bojo. yo kendine parane kok nek wong wis gedhe kuwi tak yo kudune ning jeneng wong wadon lho. Kang Sukra. Kan Jamar kuwi le nyambut gawe saben dina ning sawah kepanas. Sing saben dina tok pangan kuwi yo hasile adimu le panen. Lah wis tak nangkap sewu kae wae rampung. Le tandur kok aku Kowe iki bocah cilik durung ngerti budune wong gedhe. Sesuk iki bakal nang aku wis mari, kowe iki tak goleke Mbak Ayu, sing wayu tur bapak bakal sesuk diladeni medan kopi. Di cepaki dahar ora kaenan ngono ya Pak. Pisan meneh aku bakal manut karo bapak. Nek penjalukku untuk turuti pakai sing bawah belum makan semu tak boleh isi lho Pak. percaya Berkah pengestu dalam ditutup wiswana kula. Sungguh ming pangabdi kula kunjungan tenan. yo ingsun tampa kanthi
senenge atine wong tuwa ora luwih pangasutine wong tuwa ditampani yo nggih. Inggih kula pundi saengga dados jimat sak tangunipun kula nderek agung ing kapentingan punika. Yo diprayogake karo sira ngadep Isa penting. tumunggung tame untung. Padha kanthi raja jeneng para ngadep ning kraton Pungusari. Ora luwih pangastutine ingsun ditampani. Ora luwih diprayogake kon sira ngadep ana ngersane ingsun. Wangsul dengan diko Kakang Patih Kados pundi sini? Rene dengan diko menika minangka kandha irat pambatik praja ing Purwosari. Mila ingsun mundur prisa kados pundi katentremanipun Kraton Purwosari wedal menika menapa wonten calon tunggalipun nayong ingkang setya mira kampu jingga Budha dan Kampu Ratu nedya kunjung dhateng kalunggahan ingsun cobi pun aturaken Kakang Patih. Inggih. Tak derepun matur. Nang wonten tempat atur kula nyuwun agung sami. Jawa sami-sami. Anggen kula dadi to pranata para sentana medhakipun para kawula ingkang katon Purwosari. Inggih. Sedaya sampun sak inggih sak kota pinjundung kawin bawah dalem. Inggih. Nggih. Yen ngaten sekethi jumurung Kakang Patih. Ateges ingsun boten klentu anggenipun jumenengaken dengan dika dados pepatih wonten Kraton Purwosari. Ndadosaken tentremipun Kraton Purwosari Kakang Patih mila langkung rumiyin dipun prayogaken lenggahipun. Embun-embun ingkang Jawa sonten ingkang tegesipun Rahmat Sanjaya. Ingkang kula lamar sanes pelarangan abdi panjenengan. Nanging Sang Prabu ingkang kula lamar putra putri dalem inggih Nini Dewi Pertiwi Sang Prabu. Mboten dalem saya. Dados panjenengan badhe nglamar Kusuma Dewi Pertiwi. Leres Lah yen mriko badhe nglamar monggo pangeran mika pajiban panjenengan. Panjenengan kau sampun matur menawi badhe wonten atek-atek sae. pun Prabu Sediwati. Menawi Sang Prabu nyuwun berbono Mangke lagi lembaga kalih pangeran kalih mriko. Menika sampun pajibanipun pangeran kalih. Sumangga pangeran. Cek mawon aku. Sabula seto. Kowe teno boyo kampok peti yen bisa ngalahake. Terus jejering putra sing adipati nanging ora duwe tatanan. Sabula seto. Piye? Ana pasuwanan aku diutus kan Romo. Bahkan wong Pertiwi bisa di dalem masak sapa nanging bisa ngendhek dapat adikku.
jam piro iki bisa ora? Besoknya wis jam 12 iki ora oleh suwe-suwe rumah terong. Sampai iki ya iso nganggo HP kok. Wes gawe nek lagi nyidani-nyidul. Nyidani-nyidul macam-macam gone Pak nganu kuwi lho Pak Nidi mangir ngentak mangir kuwi aku. Nganu donan-donan masuk Kok ke Sendang Sari kene ono pengijuran bojo. heeh. Sampai kita ijulke kok. Ora ngono, Bang Yuto. Aturi sungkem panjenengan diajeng. Ojek monggo kula terima kasih. Juga nilai. Ah, Oke. dia dari kebukaan namung penggalianipun menika sepuh dadose boten kok mergi piyayune tesene penggaliane ingkang pun betahaken dhateng anggota ketoprak menika Pak. Nggih. Dados samangke monggo anggenipun medhar sabda kaliyan rencang-rencang kula menika remen sanget badhe jumenengaken sanggar wonten kayen budaya. Mila saking menika nyuwun dukunganipun nggih penggalian. Itu sapa iki, Dik? Yo sak borantene Oh, nggih ngendika berarti monggo Nek dukungan kok yo ora mlaku kok. Monggo. Kula aturi ngendika Bapak nggih. Kula nggih. Nggih, monggo. Nggih sok jumeneng sok lenggah. Amin. Amin. Amin Pak. Nggih. Nggih. Support warga masyarakat semua elemen segera bisa berdiri dan berfungsi. Amin, matur suwun, Pak. Kembang bakung menawi tiuping samirana katon kleyak pendaning ganggeng kalawan luhur wimbanya katon tanggal sepisan dedeknya katon mangala cakra saengga pipinya katon ngandula satemle ati-atinya ngudung-udungi lambe abang moyo pendaring puspita blimbing ingkang nembe sang dia aluwara sing kandi asta katon gandewa pinetang pendaring jempana sidra alepasaken Laksanaipun para sepuh, para bapak, para ibu, mliginipun dumateng Bapak Lurah, Bapak Carik, ingkang kehormatan, ingkang sepisan kelompok seni Reyok Budaya Remaja derek nyengkuyung Ambawasa ingkang kaping 7 Kawan Sendang Sari kae donga mugi-mugi ing samangke Sendang Sari dipun panasani Bapak Lurah
Bapak Gubernur SPDI tansah gemah ripah rosinali guyub rukun warganipun satemah saged ngasilaken warga Segangsari wonten ing babagan menapa kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budaya tuh. Manjenipun para sesepuh ingkang kita hormati, Mas Syarif, Mas Darto, Pak Gubernur Kanca-kanca, Pak Biban Preok budaya remaja. Alhamdulillah wonten ing kalodhangan siang punika kita saged mengembang silaturahim wonten ing kompleks Balai Kawasan Sari kanthi adicara pentas Preok dalam rangka atraksi budaya ingkang difasilitasi saking dana keistimewaan dalam rangka memeriahkan peringatan hari jadi ingkang kaping 79 pemerintah Kabupaten Segangsari. Pinarti tamelo pemangkin kapuasa dan kubito